Hah? Hah? Weh, ayah. Tante ini ya, nganong nunggu ini ya. Ayo, Pak. Gawe berah ya lho aku. Ayo le mak tengah pasar. Mak, aku aman nyok mencan mak. Alah nyonya bercan sosok ae mak tengah pasar. Hah? Iya. Aku tak nunut nguyah ya. Hah? Tunggu. Ya, ono iya. Ayo lunga. Ya, ngan. Wis beres ayo. Ayo, yo. Hah? Sik. Ata juga metan sik. Ya, nanya Sik. no. Yo. Ya, oh eh. Hah? Mất nhân ngày tốt nó mà như nhung thế. Meton no cilik-cilik. Hah? Meton yang ini iki ya. Meton no cilik. Wah, yo lho. Alah bercan mak semono. Wis duwe piye? Kalau duwe tak jimukno. No. Mak ben bunga nih yo. Ya buater ah. Gaweane sapa? No, yo. Yo, yang miknya mau ya. Ere. Ya ditiliki. Ayo. Ngộ mồi nó mì nang. Sebul. Hah? Aduh. Aduh. Lupamu. Ini ya. Aku maknya. Mula. Aduh, mak. Hah? Lho. Iki nang bocah-bocah. Mata kok nang mercan kok derano. Lha iki kok nang mercan budes iki dikete. Hah? Lah apa lagi? Percan semono gedene diaplok apa cah bayi keku. Ana can nem-nemang lho. Aku darane ra duwe mercan. Tak gawakno sing gedhe ya. Malah do lunga. Nendi mang bocahe? Lho wani nyumet kowe semono gedene iki. Ya ora wani, karepku mah takon nyumet bocah nom-nemang lho. Lho ada gawe percan semono gedene. Lho aku darane ra duwe mercon, ada tak gawakno mercon sing gedhe ya. Hah, sumete? Wani kowe. Walah kondang. Lho iya ya disumet wong loro. Percan ora muni-muni piye lah iki? Lho, iya re. Bideng nak. Kok ora bedes-bedes? Tili ya. Ayo tili. Kowe dhewe ah. Wah dhewe kowe ora wani ya. Wani ya, wah. Kangen kowe. Ayo. Tinah iki arek semene yo. Sunyo ah. Lah ora wani aku. Lho kacangan piye? Lho kowe wani. Ora wani. Alah.
lakon apa ngene iki? Rayom lho, deloken. Lho rayem lho deloken. Wah, piye? Iya, ngilo. Wah, iya lakon apa ngene iki malah lakon apa? Ngene mau kepiye lah? Sandanganku, endi kabeh mang malah. Cakacir. Iyalah, lah.